awak dhewe bengi iki jan rada seneng Rap. Lagi metu ngarep panggung iso dadi saponi ngono. Lah iya lek piye neh. Bocah jatah. Bocah aja kok di rubung-rubung ngene. Lah iya. Sing penting awak dhewe bengi iki melok syukuran, melok lek-lekan ning panggung royom kanthi acara sedekah bumi bersih desa. Ora ketang piye-piye wong anjen bolak-balik iku mung saged ndonga nggih Pak nggih. Wong awak dhewe iki ditekakno tujuane syukuran iki njaluk wong kene iki uripe ben slamet kabeh. Iya. Desane gen dadi desa sing gemah ripah loh jinawe, murah sandang, murah pangan. Dongane pokoke muga-muga wong panggung royom sehat kabeh. Nek iso ya duwike akeh kabeh lak ya ngono. Sing tuwa-tuwa muga-muga ya tetep sehat nggih Mak nggih. Pokoke penyakit-penyakit linu-linu nek iso do ilang sampai direwangi tengok-tengok ning arep panggung. Lho dongane wong tuwa lho, Tat. Ora nak. Iya. Nak mbah-mbah kowe aja sehat gaean Jepang. Lah iya. Iki gaean Cina. Iya nek sing nom ngene iki alah lara linu apa sembarang karir ana sing tuwa-tuwa ngono kae yakin najan tuwa nyatane sek ketet-ketet ya ta ora. Nak mbah mbah nek nome trimo ngurut godhong pedet digodhog kei uyah sehat nggih Mbah. Sehat. Saiki kowe aku lawas sembarang kalir malah angger kakan dolinu kabeh. Lah iya. Mulane awake dhewe modale mung loro. Wong loro. Mung loro. Loro iki apa? Siji matur nuwun karo Bapak Panitia Panawong Krido. Bener. Ping kalihipun sedaya masyarakat panggung royom atas pertadosanipun kalayan Krido Carita jumbah perdana. Ngono ya? Iya. Lagek pisan iki ya? Lagek pisan iki. Lho ngono lagek pisan kok ya wis suwepine ngene lah ya ya. Aku iki terus rewangi sapa njajal go, Mak. Wis jam ya amene. Aku batinku ya wong jare jumpa perdana. Karek sing tuwa siji loro telu iki ya telu. Sing nunggoni tukang syuting tok Aditya Production. Jerong telung kakak. Isek telung kakak. Samping panggung ya ana sing sepuh-sepuh. Bapake pokoke ya melok didongakno sehat kabeh lak ya ngono tok. Nah. Pokoke dadungano sehat yo batin. Amin. Ana tetembungan jare wong Jawa duwe akeh lah nak sehat. Lah iya, bener. Janjane ana ngono, aku sehat le. Aku ora duwe lah nak sehat, keliru. Duwe akeh lah nak sehat. Ngono lho Mas, krungu ta ora? Kula sehat nek ora duwe kok wong edan. Ayo. Contone kak Mbah iki jenengan ilmune napa to Mbah? Kok jenengan atas sesuai hati ngono dilak Allah. Lah iya, aku yo angen-angen kok, Tok. Piye? Muga-muga aku yo iso sampe pol tuwa ngono ya, Tok. Iso nungguli anak putu. Ngono. Nggih, muga-muga dipun paringi sehat nggih Mbah. Ana tetemungan bae Ndek Ben iku nandakno. Cara wong Ndek Ben Ndek kuno iku turune ora tau sore. Ngono. Iya mulane awake dhewe sehat-sehat. Ana tetembungan besek dipuntek laras apa sing betah melek seger waras. Amin. Ngono. Ya, wis ale ndang gulung lah kablem rasa ngerti aku. Lho ngancen ngeten iki nek tak pikir iku lho, Pak. Piye? Lho anggere jatahku kok ya kebangetan ana sing gulung kabel. Panitia ya wis nyapu. Mas Hasim Lonjo matur sembah nuwun. Iya, Mah. Lho kula ana Mas Hasim Lonjo sangka Gajah Mati. Jare muni ngancani ya mamula syutinge ngadeg dhewe wonge turune ngisor bekaran. Niku jajal multah wedok-wedok nasi konak kene nom. Jam ya ditata kamerane ya ana sing munggah panggung nginceng kok pojok kono ke pojok kene. Lampune klip-klip urip. Lampune sing iki urip kabeh. Giliran kowe lampu ya mamula melolok tanpa klip-klip. Syuting yo ngadeg dhewe Pak nasibku kok elek yo Pak yo iki. Dimas, sesuk kae dagelan klip-klip. Ben ana klip-klipe ben macem. Lah iya. Tapor nek mbok ingak-ingo. Ora, iki yang jeblanenge temenan. Ora usah mbok ingo.
wis pokoke dinikmati lah ya ngono. Ingkang nembe nonton live streaming. Live streaming. Salam-salam kono blong. Ya, dulur-dulur sing ana ning nggo sak kiwa tengene Pati ya ana Pucak Wangi. Saking Juwono dateng nembe dateng. Heeh. Bahkan yang di luar negeri, Korea, Taiwan iki mau ya WA, DM. Wah, DM apa? ora mudeng kowe ora kulino TikTokan kowe kok. Kene ya paham ah, tak gaul lho lele. DM apa ya, Bu? DM iku ya kaya sebangsa SMS ngene iku, seneng TikTok. Dut. DM kok apa singkatane DM? Kowe garo Karo. demenan. TikTok kok no demenan. Lah kowe ya takok rumah sampeyan aku muni demenan iku terus elek. Lah, Demenan iku apik kok Le. kok iso? Singkat dari 3 kata demenan. De. Dermakna bandamu, dermakna donyamu, mumpung seliramu isih ana ing alam donya. Dadi wong urip iku nek iso sedekah nggih Pak nggih. Contone kaya piyayi kene. Iya. Sedekah bumi. Sedekah bumi sapa wong sing gelem sedekah insyaallah tebih saka balai Gusti Allah. Gak tok kowe. Lagi iki lho, Lho Bro, Pak. kowe kok aku kadang-kadang ya mlete ngono iku. Men. Menawane somben kena dienggo sangu awak dhewe nek wis temekane ning alam akhirat. Lho. Ora tok kowe wisan. Nan. Nandura barang sing becik aja seneng nandur banggal nandur barang sing becik aja seneng nandur barang sing ala. Kok bangale gatot aku. Senengane nandur banggal. Pinginane nandur banggal tukule bocah kok. Lah iya lak ya ngono. Ya ngono. Jangan semua itu jangan diambil mentah. Ngono lho. Apa meneh awak dhewe iki mung isone mong tutur-tutur mbok menawa ana sing nyantol, wong sing ndelok ya karek mok telu bae. Awake dhewe tabarukan kalih Mbah Danyang mriki, Mbah Dang Grami nggih. Muga-muga dongane kula lan panjenengan sami ingkang sae dalu menika muga-muga diijabahi sing kuwasa. Amin. Wis ngono wae wis muga-muga kales ing sambikala tebih saking rubida ora ana alangan apa-apa. Oh ya ngono lho, Dot. Boleh Pak, kok wis mbok lempiti le Pak plastike. Enteni diluk ngono lah batin ku aku tak ngomong. Lho mbah kowe wis ngantuk. Wis ngantuk. Tari adat den ora ngantuk piye Ngono ngono. yo mikir ning pasar. Ngono. Iki ider iki sing lemu iki mikir. Ya matur nuwun Mas Pian Gendut sing saking Kalidara, sugeng rawuhipun. Lho lak ya ngono. Ora usah ndelok jam amro jam 2. Nuwun sewu Bapak Panitia iki Jumpa perdana nggih antum dae nggih antum wektu. Niki ayo do nyanyi ngono dilipur linambaran kanthi ungeling gending caping gunung. Ngono. Iya gending. Lah awake dhewe nyuwun karo senggih urip, muga-muga awake dhewe sumambrah masyarakat Panggung Royong muga-muga dipun